apa kok kowe iki telaten ngrungokne apa sing dadi sesorahmu iki kowe esuk dadi sinden pundak. Amin. Ning rasa merono-merono ning kene wae. Nggih, pantungane nggih Rama. Nggih. Pantungane. Iya. Nggih. Mengko jenengmu sing mburi urung dadi tak kene jeneng sing apik. Mbok to? Napa? Mboten. Tak kira wetengmu kaya mlentis. Ora, kuwi asli ngono kuwi ya wetenge. Pripun? Panyen rada gedhi ngono kuwi ya. Ampun ngoten ta Rama. Ya rada maju, rada maju. Nyapa? Kowe lho dinyapa kok moyoki aku. Diaturke ana tembang Lestari ana tembang Pujaningsih. Pujaningsih sing ndi lho? Jale dindingane Mas. Mas Yudi. Mas Yudi rawuh mboten? Ya ngono lele kowe lemu bareng kerep dijak Monata kok lali karo panggungmu awal iki. Coba kaya ngapa? Iki ana gamelane to, Cak? Lah iya. Dadalan sih kaya ngapa? Perwakane pagut netra terus andulu. Mbak April. Latihan datan kandangmu kandangging wastu making kalbu babar pacar pindo sloko binabang. Oh, kok no tak ralat iki. Pripun? Pundutane Lestari iki saka Mbak Desi putrane Bujiem. Diaturke sik lek pesen kok omah ya. Yo dadi Mas, monggo. Dadine Lestari. Dadi saka Pujaningsih gandeng wis kenek terus dadi Lestari. Ya, monggo. Sang Dewi katon lam-lami hambabar wangi semi arum kambange melati dasar wulane dadari wong bagus satya rumaksa Rada ngulono ning tengah. Sasak abyore kartika katya puspita ing netra kanjang kapi tresna rasa tresna kang sejati manggiya lestari kang tembang suci yang semi sajron
Jaya